Halo bro, bro ki lho apa ya? Dadak saniki panggih berubah kabeh. Berubah tatanane iki. Dadi bro, halo bro. Anu bro ki ya ora ngerti bro ki apa. Dadi saiki berubah kabeh. Tatanane apa wae wis berubah. Oh, berarti niku nggih termasuk sandi, Bang. Halo bro, nggih to bro ki apa? Dadi nggih to wong cacah nom-nom. Halo bro. Ini bro ya, bro ini bro apa? Ora diteruso berubah. Bro tok. Jebulane berubah, Mbak nggih. Jebulane berubah sedaya. Pun salin zaman modern. Antan kata-kata wis aji ilang yonine, wong wedok ilang wadine. Wis aji genapa wong yone wis ora eneng. Nggih. Tegese yon kuwi sing berkuasa kali empu niku kan tiyang sakti, yang saged tilakate tekun saged mendhet setan-setan iku didegek teng gaman. Paniki pun konangan zaman modern niku termasuk niku wau sebangsa setan. Jadi setan niku nek kalih tiyang modern tiyang pinteran iki diruwat teng gaman niku. Nah sing mandi niku upas niku keblet mawon pengomongane cerdas mati gak cerdas mati. Ora cerdas ya mati nggih mboten cerdas keblet mau nggih mati mengko saking mandine upas. Upas teng gaman niku nggih enten warangan, nggih enten upas-upas napa dicop. Niku bosokan kewan-kewan niku kados panahe bangsa Dayak, bangsa mriko kan wonten diwalik niku dicop upas. Dadi kajenge mandi. Lah iki pun konangan mandi niku pun dipetik kali yang modern saniki dibuak, toyone dibuak nggih kosong, iris-iris. Kana pawon ya kan nek jenenge keris niku kan disengkel gak kena diiris-iris. Nah saiki ki apa? Oh wis ana papane. Pun boten wonten ionine. Nggih pun wangsul danten. Mbak, ionine niku napa, Mbah? Nggih setan ya niku. Mendete teng pundi-pundi wong empu niku sakti kok. Tukang gaman niku sakti. Nggih. Soale kadang-kadang ada empu wesi dicuwil pijeti mboten sakatik. Mane kados pandi ngoten palone dengkul wis direntengi dol wis pusing tenanan niku. Nang pusing kewan nggih. Telu-teluan nggih. Suwe gawe nang pusing ngoten niku gelis gawe wesi dicuwil dipicet-picet iki gaman apa jenenge iki gaman apa jenenge selama pek iki gaman apa jenenge ngaten. Saniki tasih wonten apa mboten ngoten niku? Nggih tasih sing sekedar gaman nggih tasih kathah. Mboten niku mboten diduwedi kalih kados ndamel arit niku. Mboten nggih niku pandhe wis aji kali pandhe arit mboten padha. Oh benten. Wong empune niku posone pirang-pirang sasi kok. Nggih. Pandhe arit tak gemblang-gembleng dador ngono wae. Niku empu dirangkepe pujangga dadi pujanggane raja. Empu niku tukang gegaman, jangga niku gulu. Saiki jenenge paranormal. Nek mboten cocok diketok gulune, jangga niku gulu. Lho, Pujangga. pujangga empu niku tukang gegaman, jangga niku gulu. Mboten cocok ketok gulune. Putusan raja kok. Ngoten nggih. Sing gadah Dadi lek mboten
niku Mbah nggih. Mboten main-main dados empu niku. Oh, lang yang pipian kados empu gandring. Kados Tuban niku empul suro. Empu supo lho. Tuban niku empule kan kalih kesur. Oh. Nek kesur ora mung kalih niku, supo kalih suro. Niku nggih Tuban. Tuban lho sampai juga desane. Hmm. Niku mandine teng Dermawu niki. Teng Dermawu. Nggih. Oh. Andel mau niku wonten selupane gaman. Nek mboten damelan empu supa kalih empu surut dicemplungaken teng mriku. Melengkung. Lanten wite lorose nameng kula mboten tau keng mriku. Anten wite nggih. Ngisore niku larane godhong-godhongan mboten enten bersih. Anten wite mau niku. Niku sumbere niku lirang kang ngesok gaman niku. Lirang. Lirang niku. Cukup lirang ing pundi wong ngene empu. Nggih, nggih. Ngertos. Lah ngoten niku jaman pun saniki niku kantun sing ati-ati mawon. Sing napa, Mbah? Nggih soalé niku benjing ben kan bakale nek empun diuntapaken kalih Rara Kidul wong sing duwe utang nyaur, wong sing nyilek balekno. Nek empun titi mangsa perang gedhe, perang Baratayuda. Andunya perangan sedaya. Perang dunia, Mbah nggih. Nggih perang dunia. Lah niku Ratu Kidul negarane kula pun mboten namot. Biyen ngoten niku wedi Jemeta bar magrib wani medal niku balungan becek kaya balungan mboten karo-karoan. Saniki padang sedanten. Ya, mboten gadah nggon teng kayu gedhe nggih diketok, teng balungan lumbuk nggih diketoki mantuk mriko sedanten. Sedantene sing jahat nggih bulak kalih tiyang ngertos kalih tiyang sing sumerep diken ngaleh nggon mboten teng mriku kok ngaleh teng pundi mboten kok ngaleh upama kula ngaleh mboten nggih ngaleh karepe dhewe sing penting ora ganggu umat manungsa yang penting ngoten. Tapi kathah sing mantuk Mbah nggih, mantuk ten kene sepur gitu. Nggih, kathah sing mriko. Lah nika manak-manak makame mboten enten. Mboten ngamoten niku kerajaane Rara Kidul ngoten lho. Berarti benjing nek Segara Kidul niku mboten kamot nggih. Nggih, diuntapaken kalih mriko serang wong nang donya. Kuwi omonge Ratu Kidul. Rame aja ngamuk sing diutang nyaur sing nyilek balekno. Lah sapa roh diutang ra diutang kadole kesempatan ngamuk wae. Sikat mawon nggih. Nggih, Sapu nggih. disapu. Mbah nah sing gadah utang niku sing utang napa Mbah niku? Sing ngertos sinten nonton awake dhewe-dhewe. Utang yatra napa utang? Utang yatra gampang. Lah nek utang coba utang napa mboten ngertos. Nggih. Ngoten tok dawuhe. Tapi ngoten niku mangke badhe kelambahan nggih niku. Nggih pun jangka. Pun jangka. Jangka Jayabaya. Jayabaya niki nggih ngapunten kula nggih tiyang Islam. Jayabaya nalika niku nggih pun kandha kalih anak putu besok ya. Kuwi langgar buyar masjid kolat kalit Mekah gak ana sing ngambah wong mati wis gak dirupaka lho dawuhe Jayabaya niku Nggih. Tembus Mbah nggih. Niku ramalane kan terkenal Nggih. seluruh Kalih ses Mbah. nggih terkenal Jayabaya.